Coro cepet sinau basa Jawi. Para sedherek ingkang kula tresnani, menawi panjenengan badhe gladhen lan nyinau basa lan sastra, samenika wonten media pembelajaran basa Jawi kanthi teknologi komputer. Program menika dipunanggi dening Bapak Supardi S.Pd. Menawi panjenengan badhe nyinau nyerat Jawi, nembang mocopat, lan sanes-sanesipun, namung klik kemawon wonten program menika. Reginipun mirah, manfaatipun kathah. Monggo saderengipun telas. Woro-woro menika dipun sponsori dening Basa Jawa Media. Matur nuwun. Coro cepet sinau basa Jawi. Para sedherek ingkang kula tresnani, menawi panjenengan badhe gladhen lan nyinau basa lan sastra, samenika wonten media pembelajaran basa Jawi kanthi teknologi komputer. Program menika dipunanggi dening Bapak Supardi S.Pd. Menawi panjenengan badhe nyinau nyerat Jawi, nembang mocopat, lan sanes-sanesipun, namung klik kemawon wonten program menika. Reginipun mirah, manfaatipun kathah. Monggo saderengipun telas. Woro-woro menika dipun sponsori dening Basa Jawa Media. Matur nuwun.